Selamat kita hari pagi ini aku mau bertanya diri. Mudah-mudahan dia kok aras-aras kerja kuwi lho. Bocah piye kok kerja kok aras-arasen kuwi lho. Lek duit lek. Iya tak. Iki wis akeh wi, bedil wi. Oh alah. Adine numpuk duwe kakak dua foto dil. Bendil lek golek kerja terus kuwi arep ngembangun omah. Maaf. Adil. Iya Adil ya. Mancingnya yuk. Iya kok malah mancing kuwi lho kok. Kok kerja malah mancing. Ini galah mancing deh. Naik kerja leh. Ya, aku ada bendil, enggak bendil leh saya. Duh. Malah kok ngono ae bendil. Kita dewasa tuh piye kok omong kamu kok ngono kuwi piye to? Kasa kerja leh. Rubir raimu aku mbok tekokno arek rubir di bajingan. Ngomong malah wong ngene iki isuk le kosok mawae kerja barang lho kok arep ngono gak oleh blok iki tanggal piro gajian lewe ya gajian gak tau metu amar saja minggat dhewe Raimu. kok gede ya gajian iki gak tau amar ora gabek duit lagi biasa to bendil kok Malah kita tanggal tuwek kok. tanggal 7 kok sok Bayarannya tanggal 10 alasan Berarti kurang 3 dino. ora mungkin kok Banyak kowe nang warungku paling cap jempol. absene Tang kopi juga kok. Lah tak kaya lain nek terima kasih kae. Kayak utang tas kowe nglali mah dirokok to aku. ora bendil iki wis berbayaran wong Kuwi lho ndang tuku bar lanjut pirang-pirang kok malah randang malah raimu ngilang nek digoleki bajingan. wae bengi iki wae leren oleh isu iki kerja le lho anu kerja masang paping lho delon iki gak ero to Dil ber ngono bengi goleki lho kene ya itu tanggal 6 Iya ngusungi oto. Paping ki abot paping iki. enak lho paping cilik lho kuwi kuat to dienggo masang wis diteki motor Lah pasang mung enak nek iki lho brek wis tenan. lho yo cik Ngono iki lho. cik duduk iki Nek harus dino wis kok yo. Niki lho dike paping sing kawake enak sih. Yo sekarang Tangan dulu sampai Dasar apa, Dik? Pak. Cuk. Foto tak goleki rambut karo arek bir tak. Progresmu tenan. Ya Allah, Dik. Tobat le, tobat. Kowe awan mulai kerja wis langsung tak goleki. Akhirnya tak lipat nang Tak oleh awan, Dik. Lah, ora lah, opo sing ra oleh lho sapa? Tobat le, wis tobat. Bar nyekar. mungkin kowe nek sekitar. Tobat le. Wis duwe anak cilik sekolah le, kok sik ngono. Yang sebenarnya itu sih dalan ya. Lha kan duwe anak cilik to, Dil. Duwe anak cilik kudu Kayak mah apa temen. kuwi eleng Dil. Jelas. Ya, wis pakaiane dong. Sepatonan, lambene ireng, ngopi ning kene. Isine 26. Bendil ning warung iki wis krasa 26. tang kopi le. Nggih cempluk teko kae. Regane piro, Mas? 65. Sektor penak Iya. tapi ini podo ibahane. Panemku jebak karek ngangkat kok
Ditotone men. Aku lho, Bos. Yen krameng kan Iki- kumpul mesti pecah to. Isu-isu ki Ah, engko awak tak goleki ra enek. ceblok iki tukange. Bakar kadang dus mboten mah. Ini duitnya mana telu kok. Lah iya raimu. Ite mana dus barang yo anu. Teranake telu kosok. Terus kon piye nah jajal? Aku adiknya tekor loh, besok tak hitung loh, tiba tak puluh. Ya, wih. Kan aku cukup segitu. Lho. Kan wis cukup pokoknya aku. Kamu wae angger wong kok kon mlayu rene kok kon sarapan. Wis kan bayar kipin. Ya kan butuh piro kan 150 oleh piro ya wis to. Besok kok bagi lanang hidup. Lho. Kan penting kan anu kuwi wis tak selarang tugas to, penting enek 150. Ya wis yo lek gede lek. Tapi kok gede. Sia ya lek aku bayarin. Terus sakmono kok sok. Kowe aja kiko awan ping awan tak goleki ning channel YouTube-mu tak goleki ping awan. Ya kan apa awan? Kowe kok lek beluk plak dasmu. Iki lagi gone sodik itu. Jam 11 wis koma. Wae ngaret lek kerja lek. Aku sih kerja. Aku sih kerja ning kene iki kok telu bos. Kok. Ini apa tau kok? Kok aras-arasen kerja iki nyapong. Lah ngomong. Watemu piye to? Watemu piye to? Kok kowe kok awan sampai ngilang delok enggak? Wah, gak oleh Bakar. ngono gak oleh ngono Dil kok. Motor tak bakar. Iki mlebu ning channelmu awan tak goleki gak enek. Gue poro channelku. So, tak bakar motormu. Lho bos, bendel wis drek wong. Ngono kuwi gak oleh ngono. Bukan adik pasang dhewe. Putumu ndang ngopi rokokan enak, Dil. Gue dhewe enek wong sarapan gratis gak gelem. Ngono lho. Ngono iki oleh rezeki Dil, ngono iki dienggo mangan-mangan ning warung. Iki jam 7 kerja kok. Kelamur kelo. Iki wonge. Jangan ada dijak ana film. Sak PT ya kowe karo kowe. Aku tak ada kuwi warah ngawat kok kesel awak. Malas awan tak goleki tak goleki. Kon apa tak goleki wayahe kerja barang kok. Pokoke randang bir karo arak bonjor. Bom motor. Kuwi warunge enek kuwi. Jowo apa? Kalau gimana lho? Ya sak pengung akeh kok sak. Putumu kuwi putumu kuwi wae Piro ki jam piro? ngah 8 ya nyapa to. Mare pikiran kacau iki ngomor tak iki. Kok kacau lah aku ora nganu kowe kok pikiran kacau piye tek. Tetangga enom kosok. Buktinya kacau ngono lho. Kok nek duit-duit ora iso metu iki nek Wis malah njem nggo malah karo kowe. Kok karo aku. nek ora ngetu duit nek ngidul minggu nek wis gak kacau. Ya bendil. Nek gaji duit pin, mangane Iki tanggal 6 kok gak duit kuwi lho kosok. Ngono kuwi kalah ngono kuwi Ndil, wis kuwi duwe anak bojo le kalah. Kita gone sapa disebut ngono kuwi. Iki gak oleh. Ya, so. Oh, ya kok. Kelo. Salah. Biar tanggal 6 lho. Lah iya ki lho. Dia kok Lah, ya apa? Pas kulit. iki malah manuk Bang ukuk. pateni aku. Iki malah manuk ukuk wis rene iki lho, Dil. Ora enek gunane pateni e. Peruk lho. Iki wis ning ndi to kowe kok? Ben menak nggo anu Lho. ngono. Dil, untuk rokok utilan Dil. Iya, Dil. Ya udah.
Ya Buddha tak lah arasan wis asal kowe kembar 40 iki jarok 100 bos. Jole.